Ojo mandek nang kene. Hei, cangkemmu kepoten. Bisa kene kok giok mulut aku. Kepoten. Awas, gedap. Karpe bapakmu jungkir warak ke sana ke sini mlebu sarung. Ayo kok ngomong. Aja ora apa-apa lha iki kalau nontone komplit kok ya. Mas ini gue terus enggak. Halo, beres sih terus. Terus buli momi. Apa nih? Khusus ya gue. Alhamdulillah tak boleh ya. Gak ada mulai terus. Cari dia khusus aku. Oh iya. Orang di khusus sama dia oleh aja. Iya kursi tok. Wes tak baik dulu. Iya. Bikin apa? Boten tansah dikelawan, Jol. Kon betok batune tansah. Cetok kalau ucapan diomongne iki acarane opo belas rene eber-eber wis sih. Awake dhewe iki wis ngero lho, Dik. Ning tamplet mau acarane opo? Nyambung wis apa? Oh iya, ala ning kono ta. Wah, peteng gede nang aku ya lagi iki lho, guys. Oh, mrene tok putih karo ireng kok. Guys, awake dhewe 9 taun ora ning desa beton. Yo, penontonnya tumplek banget ngenteni awake dhewe. Masyaallah tepuk tangan jan ora umum. Sing dodol, guys. Yo, kaya pasar malam. Ora umum. Ki mau acarane opo to, Dik? Mbok, kowe jare maca. Aku mau maca ning mburi tok. Jare sunatane moncos. Moncos masjid. Lah moncos sewalap kowe. Lah ya. Ora lah. Bolo lagi rumene tipis metu lho iki. Moncos iki, guys. Hei, nyapa? Jare acara kok kita lah, nggih. Mantu. Ditanan. Acarane mantu, Mbah. Alhamdulillah, enak si tetak. Mantu. Enak si bebrayan ya. Beli bebrayan. Alhamdulillah, niku disuwani saking Tratajo. Adoh, luar Jawa ya enek. Wong syuting tok ya enek. Jan. Penonton kabeh metu, Gus. Istimewa. Kula mur pengen roh manten lanang karo wedok, Gus. Manten lanang karo wedok iki pundi, Pak? Kalau Gus Salimono wis. Manten lanang karo wedok ya gaya adik. Sindi? Oh, kuwi lho, Guys. Manten lanang karo wedok ganteng karo nang lho, Guys. Itu nang aku, Guys. Apa nang-nang? Kowe ora ngerti nang aku ya ngono. Kentos nang aku manten. Ya Allah. Saiki kok pusing. Ayo sempat ngene lho. Lah nyapa to, Dik? Kebrokot karo srengenge. Oh, kenekan srengenge tanggapan terus malah. Nang Jepang kan jarang kena srengenge. Heeh, kena srengenge. Ning lek kaya moncos iki kena pulung lek. Lah iya to. Lontok. Kaya telo. Awake dhewe kudu saliman sik karo temanten. Awake dhewe ya disambut pacare awake dhewe iki kene 5 tahun ora cethuk. Ya didonga-dongane temantene. Iya, kok pacarmu wis sungkemo karo kuwi. Ijo iya. Nggih Mas temanten, Mas Indah. Tidak bisa bahasa Jawa. Temantennya namanya Sinten tidak bisa bahasa Jawa alias bahasa Indonesia. Aku bahasa Samin lagi. Kowe bahasa Indonesia ora iso men iki. Inggris ya. Ku pernah. Iso aku Jawa. Ya wis mati ya ngawon enggak ya. Maine wis Indra saka ngendi? Indra maksudnya saka ndi, Mas? Panjenengan saka pundi mriki? Sumatera Utara, Medan. Oh iya, Sumatera, Bos. Medan pempek. Oh yang pempek, Bos. Oh itu paling Bos. Iya, itu juga makan pempek,
Oh, Sumatera Medan ya? Iya, oke, Medan. Medan apa lho? Medan ini ada. Medan. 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 Ya, mbaknya beton. Dan Medan. Medan beton. Iya. Sampai griane kena gogan mana, Mbak? Mai kilo Mas. Cikono. Ah. Mas sampai sama tonggonya Tito mana? Ibu Tito tukang belet-belet. Iya tuh. Oh iya, enggak tahu ya. Anu, where do you from? Mas, perkenalkan namanya siapa? Daniel. Daniel, Mbak Iso. Mbak itu guyu Mas, namamu Daniel, saya Doni, dia ku Daniel. Ini masih guyu kok. Ya, selamat Anda mendapatkan bidadari cantik dari beton. Semoga pernikahan Anda menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Langgeng kakek linan ya Mas. Sampai nom sudah rabi saya belum Mas. Kalau malaikat, Iya. Wah, ya Bang. jodohnya ya sih kan dimaksud kandungan jadi. Oh iya, ngono ya. Iya. Podol gitu. Kowe di WA. Iya. Aduh. Tito ini jodohnya mati dengan kandungan. Oh Tito kuwi. Iya. Tuh awake dhewe sak banget lho. Mas, Iya. semawang nggih. Semawah ya. Semawah ya. Sama Aku langsung bahasa Indonesia. sama ya Mas, sama Mas. Sama Mas. Semawang nggih. Sama Mas. Iya Mas, baik. Oke, sama Oke. Wah, berikutnya Mas. Ora Bos. Mantene ganteng putih kok Cina lho. Udah nolong aku ya ngono. Kowe nomor ngono Bos. Aku ning kono lho Bos. Kowe kok ora tuweke rabi kok. Aku iki nom-nomane kaya Mas kuwi. Ora. Kowe sik ngono kowe. Nyun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Kula karo Mas putihe. Lho. Sik putih aku, Bu. Peroe matane. Sumpah. Aku iki lahir putih. Umur 3 sasi tadi. Kowe dimori kok. Lho mata. Bari iki lho, Bu. Nyun sewu, Bu. Bapak niku kalih turunane sinten? Enten. Bapak niki turunane lho. Engkis. Aku lho. Rupaku gitu. Ya alusan. Teragane kowe le timbangane mau. Pada celeng. Kowe mulai laku. Bareng ayo. Oh, iki Mut iki. Kowe bareng aku kowe mau. Bareng iso lho. Oh iya. Kamu ki gantengin ngapane? Anak bajingan. Wong kowe diceleng-celengne ya. Pak iyo. Iki lho kok iso ya. Oh, anane metu awakmu. Kuwi saka bapakmu. Hei, Gandengan kan. oh iya kan. Iya. Masuk le. Iya. Kowe aja kalah karo pakmu lho ya. Heeh. Iso. Insyaallah ya. Delok. Ayo ora Gun. Atraksi ya. Menawa Kayak balik rene engko balik suku meneh Mas. Sebenarnya sih no. oh iya. Iya, diwarai sik. Oh. Sawanan no. Dadi nak demit. Iya. Oke. Ayo, wis anakku. Terus padha terus. Iya, anakmu terus. Iya. Yo. Set. Yo. Tolong tangan.
iki kerja dhisik entuk duit. Awakmu yo Kamu keri. Kita tak kali nulis satu. Mas, kabeh iki manut ukuran. Lek gedhi oleh gedhi, oleh gedhi ya gedhi. Awang kok sauting. 100 dasmu iki aku. Wis saya berkonya apa? Potongane koyo. Potongane koyo apa? Kowe jujur ya, jujur. Mas Josika karo Mas Agus gandeng ndi? Kero udah kayak. Ngene lho, hei. Aku karo Yusika mesti gandeng ayang payu karo payu. Mas Josika karo Mas Manten gandeng ndi? Manten lho. Oh iya. Kowe kudu dari dhewe kudu pol ya. Oh, kudu pol. Ora plastik. Panitiane kan wis tak gawe lho. Apa? Panitiane kan wis tak gawe lho. Karo pedile. Heeh. Masih guyu basa Jawa tok. Guyu kowe kabeh mau. Badut maine ndok tuh anu. Tuh. Apa? Tuh apa? Mas Jamil Indo tuh. Untuk Tuluk. tuh ndok. Lek Indo mah mengerungkan. Apa? Well, mengemis. Oh gak iki ora lo. Ndok anu basa Jawane mengerungkan ora lo. Ora lho. Baca ndak pernah Mengemis itu, Mas. Jajak biasane mengemis. Lah ayo lu atraksi kowe. Oh. Heeh. Dibaleni kok ngarep. Aku yo lagi reh iki, Gus. Reokan temanten aku cemir balik mau keturun kanane. Belasan tadi sudah loh, Mas. Lagi, Mas. Satu lagi. Yes. Wes, nah. Kamu udah dikasih loh. Matur suwun. Ya udah dikasih ya. Udah. Selesai, Bang. Wes opo? Lah kok kowe njaluk? Kamu mau
Kamu mau? Carane kok. Jungker balik nasang terong. Hei, ini acara danau sudah selesai, waktunya dadak. Sudah, ayo pun mas. Kok dereng gundulmu. Jare kowe kudu anak iki. Kan danane loro. Heeh. Tok kan wis opo kowe? Iki wis esuk. Kowe pengen ana sangu. Yo ngene, ditungakne temanten muga-muga Mas, Mbak, apa jenenge mau? Bahasa Indonesia. Halo. Hei, bahasa Indonesia. Bahasa Kromanggil ya. Hei, kowe iki terane gerang pokok, Cuk. Iya. Aku ora tok. Halo, Om. Halo Om, diware Bapak. Halo. Heh. Gas Bruno. Kalau senduk. Hei. Alon-alon. Ngintip ya. Halo Om. Halo Om. Halo. Selamat Selamat. menempuh hidup baru. Baru kena ngete, Mas. Hei. Ojo kesusu. Kan bener. Iya. Ngeyel mulai tapi ojo kesusu. Diucapne. Mas, semoga menempuh hidup baru. Kamu. Aduh. Oh, tak dunga-dungane. Kok sih bahasa Indonesia ya? Mas Daniel, gitu. Mas Daniel. Mas Dani. Terima kasih. Makasih, Om. Ya. Sudah mengundang bapak saya dan Mas Yusika. Sudah. Wis ngundang aku karo Yusika. Ayo. Semoga Bapak Daniel nang. Angel bocah iki. Bocah metek kok aku. Pekok. Muga-muga Mas Dani, heeh. Mas Dani. Kowe iki bahasa Indonesia aku iki Jawa. Kowe iki bahasa Cina lho. Ya. Wis. Iki muga-muga Mas Dani kek ndang duwe anak. Seto. Lah yo kesusu. Lah yo ndang duwe anak. Ndang gawe omah. Ndang gawe omah. Terus ora kaya kowe gawe anak. Kok kowe kok gawe anak. Oh aku ora dadi tito wae, tuwak pekok iki. Ayo. Kowe ora atraksi full teko penonton. Heeh. Pengen disawar madane. Yo, yo apa-apa yo. Hoi. Lah wis salimano. Lah. Piye? Yang kamu lihat itu apa? Jangan yang sarungan. Sebelahnya itu loh. Oh, lu ge banyuku. Bali. Bah, ojo. Ya anak-anakku langsung gaya anak kok. Ya lo, lu ngono. Gaya ini segep tambah tadi. Ayo, Jo.
kabeh iki manut cilik-cilik. Oke. Nyapa? Wong iki kabeh iki padha lho, Le. Kowe kan tau sekolah lho, Le. 20 karo 5 ki akeh ndi? 20 karo 5 nyok. 20 karo 5 akeh ndi? 5. Iki gurune sapa iki? 20 karo 5 akeh ndi? 5 ngepeng. Hei, aku diapusi kok. Nyapa? Jengger tanggapan kok. Nyapa diapusi? Ya 20 karo 5 akeh ndi? 20 aku. Libane gore. Lha kok dijaluk terus. Lah kok bedheki ngene goblok kowe. Ya ngono ki tak cepaki 5.000 to, Bos. Ora iki lho. Iki mendok. Pakmu iki mendho lho, Gus. Tapi ora apa-apa. Oleh pira? Wis syukuri. Aku 50. Syukur aku lele. Syukur. Kowe iki kurang ngompeng nek muale sih. Awakmu oleh 20 to. Iki tak titipne awakmu ya. Ning aku sesuk batik 100. Bahaya lah. Bocah ora kena diapusi. Lah iki nek Lah nyapa? Lah Pak, bapakne bapakmu kuwi mantane 8 tahun yang lalu. Ya apa-apa. Ya, ora apa-apa kuwi kok yo metu dhewe. Iya kowe njaluk sita-sita. Bareng. Njaluk sita-sita. Gunamu untungmu apik-apik baik bisa ana stok kok iki. Lah yo, Kerindiase. Aku nek kuwi. Lah nek iku kuwi to aku guyu seru siji tok. pasangan romantis. Kowe nang mburi le, rada nang mburi. Aku anake. Ya kowe nek kono iki manut to iki kene. Nah, ibarat Gus, pasangan serasi. Iki peragaan sore mau Mas Daniel karo Mbak sapa? Tapi dede ora nang godhong di godhong. Betul. Godhong kok sawaran lho. Mau diringi dede aku mau rakitan kaset. Kowe iki karo kae. Hei, aku sebenarnya kok bingung aku. Oh, yes. Aku lho berarti. Lah kowe mau aku berarti. Kowe arep kuwi pakmu karo sapa ngono lho. Iya, iya. Sopo lho? Iya. Kowe iki karo kae lho. Ora pandha.
Kowe karo pandangan lho, heeh. Iki bawamu sapa? Dewe sampe disanding kowe disanding. Gus sandingan Gus pasanganmu Gus. Gak kaya udah siji kok. Iki sing mapak apa mapak? Apa? Wade, kowe. Mapak. Itu lampak. Iya, Gus. Tidak dimangkat loro, Gus. Gas awake. Awake gak dilawan. Yo iki kok anu. Kurang ajar terus ya. Anak-anakmu lho. Kowe kok ngompol kowe mabuk. Mabuk iki ditik-ditik ngompol. Lah nyekubu iki kene kayak ngompol. I love you. Angkrek. Aku seneng aku tak ngene iki. Heeh, dari bandara. Ayo, piye? Hei, kok celok tusin apa lu? Muat kaya matus sering. Berarti kleru meneh kok. Oh iya. Lah kok sogok? Kowe iki ngene yo manut to, lha kok sogok. Kowe kanjingan. Gone pakmu kok dungoki. Mapan dasmu karepe Mas Josi kamu lho. Kon nglompati ora kok dungu. Sing payu kowe lho, Des. Mok. Sing payu kowe.
Omong dasmu iki. Oh ngene. Lah kok encup. Pas ndok. Gede ya. Ngene. Di dalam pipis lapangan gedung, Mbak. Oke. Oh, ayo. Saiki gawe